doyong ning pinggir kali ayu kinclong kowe tansah tak enteni tuku-tuku apa asem tanganku wis mencop-mencop. Jomong pinter ngomong sing penting ngati kalian kebut-kebutan ono jalan sikut-sikutan golek jabatan. Pinggir omah ayu moblong penyanyi ne ora tau nang
akhir kali ayo kinclong kowe saiki nang ngendi benang lawe kosong moye aku emoh nek radini aku emoh kowe tapi sapa kowe hah Bu kok tekan kene kowe rembol apa mau ngenes diguang sapa pi nek sing kuwi gelem ra Bu piye Bu gelem ora ya Bu mau anggomi apa ora kowe ora iki sajake semene iki mendem sosis iki bocahe Tante Agus wah sepatunya anyar mesti kayak muda nek kuda mesti Mas Kebo mau kok neruske Warudoyong jering ini iki Mas Irul pripun sambel pecel lawe tempe duit ra nyekel pacaran duwe aku ndak joget neng buri-buri peri-peri kene sampean ki biasane separingane karo sapa ayo karo ngarep kae kok kae sing kowe lho kowe mek gombel sayang waduh sapa jadi iya disepoti to ayo disepoti ayo maju saka kono lagune yo maju mrene sayang Mas Kebo len nimbali asmane sinten mau kok kaya meni we kae kowe mek gombel yo saben malam Jumat aliku para mulai ngomong saben malam Jumat aliku para mulai ngomong ali kubur mosek ngono kuwi ya lagune ali kubur goyang-goyangi kepitik iki wah iya Mas Kebo kebangetan nggih ya wis saiki siksa kubur yo siksa kubure kaya ngono kok uwe-uwe la ilaha illallah la ilaha illallah wis kene diulurke miki Mas rene sayang wis ose jebule Mas Kebo iki ya gandengane wewe wah aku nang kono iki wis ngosek-ngosek kae ngosek iki ketoke kok isih angil to Mas Kebo ya iki nganu sik wae sak tembang meneh kanggo jogetan koncone sampean si wewe ki gek kon mrene iki men gawean upi lah iya nyanyi pi wis pokoke Arjunane bengi iki heeh joget Bro joget sik Bu Iwak Tanto lagune apa Iwak Tanto oh gebuke ngarep kae ngarep dhewe kae kon mundur kae yo jan mendu wong iki jan wis ai ra cetha iki wong iki ayo prakanca ngawaruno rukune Islam ya iku 5 sakat loro rukun kasiji biswa sira kalawan ngaji kabeh pindone ayam sholat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 ngaji lamun kuwasa ini nagari namanya Jami kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pangeran yes
Begini demes tenan iki Jo. Jo. Rene atau Jo. Tak dari Jo. Yo. Oh, iki le. Yes. Kuwi antare Raja Mak kule bengok kleru Jo, mundur Jo. Wedhuse mana Jo? Ya, Mas. Cak. Ora krungu. Aja muni kebo to. Mbak. Mas Dian ngono lho. Mbak Bombok kae. Mbak. Hei. Rahma. Rahma, heeh. Rahma itu kowe lanang apa wedok? La ilaha illallah. Yo alah. Nyen sewu YouTuber ampun mendem wewe nggih. Ah. Yo, wajibin yo. Yo, masih peneh. Apa lagune? Ja, apa ja? Wajib ngain. Ngono kuwi. Kita pemuda. Iki sing bener iki antarane kene ruk kono beda kabeh iki. Lho, iki wis duwe catatan lho bose lho iki. Ya yo. Kita pemuda ya. Kita pemuda Madep Rono gerak. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Akan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk ke surga. Jan mendo. Piye ta, Gus? Nek jarene Mas Irul aura kuline kuat. Ayo aura kuli. Apa ki? Ayo kuwi kan ngono musuh gesek kuwi mau. Kuli pelapeli wae. Wis. Saru. Tak cilik iki. Ya yo. Kae sing dadi celuke ra kae yangmu lho. Ah. Ayo. Hah, Duh. Jeru iki. porose mburi iki. Senengane sing tobrut saiki. Bodine kaya BMW. Raine. Tanpa gigi mesti. Nek kuwi mbah kuwi. Kaya ning lontar boga. Piye iki lagoke apa iki? Mlaku ya? Lagu. Siapke. Ya lagu apa, Bu? Jo. Dan Yo siapke, Pak Menol. siapke. Ayo, Bu. Oke. Siap lagi? Ya. Diages kacamatanya dipakai no. Ben cantik ngene lho. Jan istimidut to kae. Aduh. Ison sing ira piakale kaya kekiki katon tulus welase tipiane ngapusi Sampai waktu pasangan
kuyakno ison kuyakno lakoni urip kaya gediki saben dina diloro ati kaya kudu lagi iso lari kaya cupane oleh waktu omonge kula jawa rasane perlu kudu akeh sewu iso sing ngira bakale koyo ketiki takon tulus pelase kipil ngapusi sampe waktu rasane sing sono agapi nyatane bener saiki ngopo ati insan sing ngira bakale kaya ketiki katon tulus welase dibane ngapusi sampe tua pasane sing sonanggepi nyatane bener saiki ngopo ati satu request dari Mas Rengga sudah dikasih ya Mas Rengga. Matur suwun, berkah selalu. Guys. Napa Gus? Sumo amimik po. Sapa jenenge Yati? Sapa? Edi. Dut. Kayak sajae ngano birahi kok Dut kayak Dut. Dut. Hei, Di. Hei, Dun. aku ki penyanyi telu dhuwur iki kondang-kondang. Papat. Aku percaya kowe Irul, Rudi, Upi ki kondang-kondang. Gondang. Napa? Nah, Mas Irul selawate. Iya. Habiris sholat ada habib. Oh, asik. Wa sholatu. Wah, ngono kuwi Mas Irul. Disambung karo kowe. Piye? Komarun. Komarun. Cah salawat iki. Upi. Tutup. Tutup. Kok benda dhewe iki? Ora Inggih urusan. mboten pareng nek ngoten. Aku karo aku ngene kok. Wingi muni, "Kok tak nyek kowe duda. Saiki kowe doyan aku ora doyan." Mau kok muni tak nyek kok piye kok sampean? Upi. Oh, Upi. Mentang-mentang duwe cewek, ya yak yo. ya iya kok karek wong ya ganteng kok. Iki temen nek iki. Sing wingi kae digawa nang warungku kae sapa, Bu? Hadiah tuku bubur. Asline ndi Mas Kebo? Sing nyok duet karo sampean kuwi. Pepe gombele. Awe gombel ke mbok. Oh, gah rene iki mbok napa ora usah dibayar wis. Pak To, wis rasa wae. Apa? Nah. Aku tak ora kowe iki hawane haus. Ndak weruh. Ngene iki kelingan jaman biyen ana lagu kene Susi. Heeh. Heeh ta. Susi kelaminnya biru. Susi Kelaminnya engkau bagaikan susu yang muncul. Kene jeng. Wah, Kene. jebule yo nek cerak yo ayune Raja Mak. Aku ki kulino weruh kowe. Oh, jajaran ro luwak iki. Aro Wak, kae difoto Wak. Luwak. Ora ge KTP lho. Wes, aku jajar iki hause mari. Nek tak jajar Tante Agus, Apa? ora mari hause. Ale kepiye? Kutilang darat, kurus tinggi dada rata. Ora ono susah. Ane kodang ganduwe gedhi lho kuwi. Oh. Apa kuwi iki? Ndak karo mbake sing siji iki. Terus? Rene, Cuk. Sayang bebek. Sapa jenenge kuwi? Kapi. Iki jenengane Kapi. Tukiem.
Ngerti tak aku? Heeh. Mungkin anu wong gejagan kok kuwi kok. Wah, senyumane bagaikan garu di sawah. Anak, kowe jenenganmu sapa? Matane kaya barong seje. Klip-klip. Kok mata-mata ke wong to ke, Bu? Pripun Mas? Ayo kebetulan. Pripun ken sanjang napa kula? Ngapa? Mau grilian iki napa to ki? Oh, kebo ki mencret. Aus. Ojo dibanting. Duya email. Iki lho, kok malah ya ngopo? Mas, kayak request saka wong wedok-wedok aja sing serak kesel ngono jare. Kenapa? Kae sapa Mbak sapa kuwi? Mbak-mbakan. Mbak gini. Request saking Piyantun Putri. Heeh. Wedok. Sampeyan wedok ora to? Aku nganu Ora wedok. apa ya? Apa jajal. Ya. Boten kok lah jenenge. Cara Yo. dene sampean iku sepuh kaya mangat. Alah. Awak Nah sepuh ki lak ya kene munggah. Nah, terus? Kene medun ki yo nek. Oh, ini beda to. Iki lho. Sampean yo Iki apa kuwi? Kuwi iki tuwek-tuwek jagung. Jagung apa? Tuwek saya ambruk. Oh alah. Ya Mas Kebo. Yo. Iki dingawur Pak, tak jedase iki. Kapi ora jempong-jempong piye? Kanggo kancaku kehewan, Mas Eleng, maju leng. Ono Dendam Mas kowe aku. Mas Teguh apa? Aku nang ngono kuwi. Dendam dalu Pak Teguh. Rene kowe. Ora guyu. Rene. Gorene kok tak wae apem. Kayak ambeien. Apem nggon kapi mau. Kayak ambeien kayak teguh kayak. Aku dendam karo kowe engko. Aja lunga kowe. Ya. Ya piye? Pak Dudo ya. Oke. Yo, Yo, Siap lanjut, gimana, Pak Monol? lanjut, ya. wajib main ki Mas. Yo. Yo. Siap ke. Siap. Sikat. Yo. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen dura rusak bodohmu. Ojo liren yen dura rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Sambung ki. Sambung. Robi ku asale kang gawe wana. Robi ku asale kang gawe wana. Binamong sunah nulungi maring sembarang. Binamong sunah nulungi maring sembarang. Nulungi maring sembarang. Rabbi kuasale agawe wenang. Rabbi kuasale agawe wenang. Kinamong sunat, kinamong sunat, nulungi maring sembayang. Kinamong sunat, nulungi maring sembayang. Nulungi maring sembayang. Yo, iki aku yang udah terjadi. Lanjut Apa, Bu? wajib. Wajib meneh. Wajib. Apa? Aku manut kowe iki. Iya. Manut kowe kok. Ayo. Ya wis le bubuk. Tak wacake.
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo bapak-bapak tidak ingkang kiat anggenipun sholat sampun ngantos sami dalat monggo bapak-bapak tindak ingkang kiat anggenipun salat sampun ngantos sami dalat Ilo ibu-ibu tidak muti ilmu kang satu beceng-beceng damel sangu Milo ibu-ibu enggal amuti ilmu kang satu beceng damel sangu Milo pamriksa ingkang wonten ing mriki yen wonten lepate pamono nyuwun ngapura tambahan sedih Mas Ubi rawa waja aduh memeng iki wes Bu yo apa meneh iki Pak iya yo Sik. Iki acarane apa iki? Akikah. yo dongake Bu Wah, muga-muga putrane Mas Soleh lanang ya. iya Wah, apa Mas Agus dadi bocah sing tak cium soleh lho. lan sing soleh. Pinter ngaji kaya aku. Iya. Ora kaya ngarepku. Sing rupane kaya Astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. ya Muga ana iki tak wong sing lanang-lanang iki lek akikah nyembelih wedhus 3. ya Sing wedok nyembelih wedhus 2. ya Tak bedas-bedas 3 iki ora wedhus. Apa? Belahe mirmut. Dadine rupane kaya gethuk kaya ngono kuwi. Dek, rene. Dek sih Kowe kok sayang? Namamu siapa? Nama saya Ikis. Oh, Agus bentum cubung Iki sing sisi Indaka. Rene Indaka. ya Waduh, bokongnya gede, susunya gede. 4 sehat 5 sempurna pi. Jenenge siapa? Wati Mas. Wati. Badannya super gede. Biyen bapakmu sampe nanti. Kok dadine kaya ngono? Kaya gethuk. Heeh. Rahma? Kaya menurut titisan kethek aku ngerti aku. Rahma kuwi. Heeh. Ayo kowe kuwi. Ngene iki apa? yo Yo. dilanjut ke yo sikat Konco yo konco padha suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo meringati miyos kanjeng Nabi Muhammad kang suci ana kabeh koncoku yen lucu kudu lagu lan dadi bersatu aja sesungaran kudu sing aturan mundhak kaya kewan ora putan pangan ojo padha delok aku ingkang joko kancane pemuda sing rupane ala najan rupa ala nanging jodoh mula dipetono kancane pemuda Najan kula niki rupa ameteni nanging inggih santri mula jawati Atau sampun sekap lagu-lagu kula menawi lambat nyuwun pangapura ya yo Pak yo wayahe gentenan yo darepke ngetan kabeh lah jan wong tuwa kok manggil ya Dung sang mustikaning asmara son kayu
netra terus andulu najan datang padamu nanging wis tumeking kalbu babar pacar tindo saka dinamar sepisan Jawa kan asta kojono popo lungeng kadok angayon ayo sang mustikane asmoro yen jawoto ngalilan ana bakal tambundut dosan mustikane asmara sun kayung yon yen jawoto ngalilan ana bakal tak pundhut krama purwakane pakut netra terus andulu nadyan dangkan handangku iya Wis tumeking kalbu babar pacar pindho saka pinapan sepisan anjawan kan asta kaya wis antuk suwarga apa ya iki tresno tansah temah agawe kunjana popo lunging kadok angayon ayo suarane yo sun kayung yon jawoto ngalilan ana bakal tak pundhut krami moyake pindho prameswari balong janur katya usada kesayaki balong janur katya usada kesayaki Sikro ngayojo angayari karya makarya ning raja tumanggung ceput cangcut kaliwonto tumadya setya kembya dina sejaran dikumurut safari karya estu budaya rawo kang sanyata saduru turu main karya
prakaryaning praja kuraga sengkut cacot tali wonten manunggal setya kopyo tinana resi sarani gumuru terus estu padha rawunya sanata sajuru-juru Yo kumurun rumah kang kirang-kirang suka tandang-tandang cuman kakakku mereka erutena wasama kosioko yo makaryo angkat karyaning praja murang Kurta Harjo yuk kirang-kirang suka tandang-tandang cuma kakakku mereka kleru pernah wasama kosioko kyo makaryo angkat karyaning praja murang Kurta Harjo Sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekara nyata gedhe ombake gulung-gulung ora kandhat saben wayah ana jamu kang nyata wani sawrana Kreta kencana dadi titihane pasuryan ra ono katon sumunar uga ngestekake ra angger dewa iso Ratu ing kraton segara kidul Rara kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul ning sisih kidul tanah Jawa gedhe ombake ulung kumulung ora kendhat saben wayah ra ono jalma kang nyata wani sembrono Kreta kencana dadi titihane pasur
Surya Dewa iso nangekake Kantono sumunar uga yang samake Rangger Dewa iso nyakseni Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Roro Kidul Cumana ing kraton Segara Kidul ning sisih kidul tanah Jawa ana segara kang nyata gedhe ombake tulung gumulung ora kadang saben wayana ana jemo kang nyata wani sabrono kreta kencana dadi titihane pasuryan dewa ra ana tandinge Kantono sumunar uga nang samake Rangger Dewa iso nyaksenake Roro Kidul Kanjeng Ratu ing kraton Segara Kidul Roro Kidul kang jumeneng ing kraton Segara Kidul iya apa ya. Iya. Mentem gorengan iki mesti. Yo. Ya Mas Ubi. Apa? Rando telas. Ya. Senengane. Iya alah. Ya. Yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah pisihan wong kelingan rondo teles wetan dalan dadi manten sapasar kawes bubaran kutut manggung bau kiras morondono hatiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan deras ing mangsa ketiga rondo telas kamana nonito Loro rondo disate ora dumata loro
Bisa mari yen bisa dadi bojomu urut sambitu ketok-ketokan rambutmu urut jawolu ketok-ketokan irungmu urut jam songo ketok-ketokan dodomu urut jam siji kamu terus tak pateni